Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih gen iso kita adem ngoten. Dasar adem kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Hadratil muhtaramin para alim ulama, para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang sami pinarak lenggah ingkang kawula mulyakaken, khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa beserta perangkat ugi Bapak RW RT ingkang kawula hormati, khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Jakin sak keluarga ingkang kawula tresnani, ugi kadang-kadang kawula paguyuban seni kerawitan Bangkit Irama ingkang kawula tresnani, ugi ingkang kawula sayangi. Wonten ing kalodhangan ing dalu menika monggo sepindah kita sami manjataken puja bajah dalah puji syukur kita dumateng asal dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi rahmatipun, nikmatipun, terutama nikmat sehat. Alhamdulillah kanthi sehat menika wonten ing dalu menika kita saged makempal wonten ing dalemipun Bapak Jakin dalasan Bapak Mudin sak keluarga kanthi wilujeng kalis ing sambikala. Mugi-mugi nyuwun dumateng ngasani dalem Allah Subhanahu wa taala anggen kula panjenengan sami makempal ing dalu menika dipun paring hikmah, kesaenan, kemanfaatan masalah fitini wa dunya ila yaumil akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak sedherek-sedaya menapa to wigatosipun ing dalu menika Mbah Mudin sak keluarga kok bahasane iki ujug-ujug pripun, Pak? Ujug-ujug iki piye to? Ora tak kenal. Ya ujug-ujug ya. Kok nekane bapak-bapak, ibu-ibu pengawit khususipun saking kerawitan Bangkit Irama ingkang ngendikanipun saking mewakili ibu-ibu PKK saking Desa Ngiloilo. Nah, wigatosipun niki lek cara napa nggih? Nek cara pendidikan niku ya ora enek bukune, nggih to. Mboten enten turutane. Tapi nyatane tenapa wonten ing dalu menika panjenenganipun Mbah Mudin sak keluarga ugi para kadang-kadang sedaya ngawontenaken galungan. Niki sepisan perlune nguri-nguri budayane bangsa. Ben ada budaya dhewe iki aja ilang, terus napa malih dileboni budaya liya sing boten mboten kirang saenipun. Napa wonten nggih atah mawon sakniki. Budaya niku kan pun maju. Ning alhamdulillah nek saged monggo dumateng para bapak sedaya khususipun ibu-ibu bapak pengrawit karawitan Bangkit Irama menika tujuan ingkang sae menika monggo kita lestantunaken mugi kanthi mangkaten ndadosaken guyub rukunipun kula panjenengan sami. Allahumma amin. Dumateng para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, ing mriki kula matur dumateng ngarsa panjenengan sami minangka cucuking adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing dalu menika khususipun acara galungan. Galungan iki piye iki mboten ngerti, Pak. Ning ngendikane Mbah Lurah iki galungan iki ya nabogong napa nuruti biyen niku ya saka zamane wali. Pun enten nek zamane wali niku perlune nglumpukne nama tiang-tiang niki dilumpukne sepurune napa diajari supaya tiang-tiang biyen niku dereng mangatosi babagan sing sae niku dipun ajak kesaenan. Nah, kados wonten ing dalu menika nggih menika perlune ayo ngajak kesaenan, ngajak guyub rukun antawisipun kula panjenengan sami lan antawisipun keluarga kula panjenengan sami. Nek rukun niku gampil ngoten mawon. Para bapak saha para ibu dene acara ingkang kalampahan wonten ing dalu menika sepindah pembukaan.
Kanthi wontenipun pembukaan acara galungan, monggo kita sami nyuwun dumateng asih Gusti Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kanthi hajat ingkang kita badhe lampahi wonten ing dalu menika tansah dipun paringi ridhane Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah mugi wontenipun acara Umul Quran andadosaken lansaripun anggen kita sami ngawontenaken galungan wonten ing dalu menika. Lan saderengipun acara salajengipun menika kusipun ibu-ibu srempeking kula lali. Cobi dibukun bikak riyen ngoten. Wondene acara ingkang salajengipun inggih menika sambutan saking panjenenganipun Bapak Mudin minangka panitia wontenipun galungan wonten ing dalu menika. Wedal sakcakapipun kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin amma ba'du. Dumateng para alim ulama, para binisebah disebut sedaya ingkang kula putasi. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Iloilo menika Bapak Gunaryono saha sedaya perangkatipun ingkang kula hormati, Bapak Ketua BPD saha anggotanipun ingkang kula hormati, Bapak RT RW ingkang kula hormati, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, ugi tokoh pemuda, ugi inggih menika para hadirin ingkang dipun mulyakaken dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para pradonga wiraswara, Ibu Waranggana sedaya ingkang kula hormati, ingkang wis pindah sumangga kula panjenengan sedaya tansah kita kunjungaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing wekdal dalu menika panjenengan sedaya sampun keroyo-royo saking dalemipun piyambak saperlu hadir wonten ing majelis menika. Saperlu inggih menika sesarengan kalian inggih menika karawitan Bangkit Irama PKK Desa Iloilo ingkang dipun wontenaken wonten ing dalu menika kanthi boten wonten alangan setunggal menapa. Wondene kaping kalihipun salat ing salam uga kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto matipun wiwit zaman jahiliyah ngantos zaman Islamiyah kados zaman ingkang kula panjenengan alami wonten ing wekdal samenika lan kita tenggo minggah safatipun bincang wonten dinten akhir. Allahumma amin. Dumateng para rawuh sedaya usipun dumateng paguyuban karawitan Bangkit Irama saha Ibu Waranggana inggih menika ugi dumateng para undangan hadirin hadirat ugi inggih menika ingkang kita hormati samenika dereng mlebet wonten lokasi menika tasih wonten ngajengan menika saking pasukan joget saking wates gedung menika monggo ingkang mlebet dumateng inggih menika dumateng panggenan ingkang sampun kasediaaken pepilih menika saking paguyubanipun Kakung Bani CS menika pepilih dereng rawuh wonten ing panggenan menika. Mugi menika saestu kersa rawuh wonten ing panggenan menika. Pepilih anggenipun nampi kula sak keluarga sedaya menika kirang saking samudayanipun nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Pepilih anggen kula nampi sak keluarga sedaya utawi sedaya panitia menika
kirang gupuh kirang aruh mengkaipun pepilih samangke wonten menika pasugatan kula namung nyuwun pangapunten ingkang ageng-agengipun. Wondene dumateng para Bapak Ibu kula aturi nyeketaken anggenipun lenggah lan pepilih dumateng para pratangga sedaya menika sugeng ngayahi kewajiban ngantos nggih menika sakcekapipun nggih mekaten menika kahananipun pepilih nggih menika anggenipun caos papan palenggahan utawi pasugatan pepilih samangke menika kirang tertentu menika kirang saking samudayanipun kula atas nama keluarga atas nama panitia nggih menika namung nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun nggih menika nyuwun pituwah dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Mbok Bilih nggih menika acara menika saged lancar sae wondene acara kados kegiatan kerawitan menika saged lestantun Mbok Bilih mekaten. Ingkang salajengipun nggih menika sepindah malih kula atas nama keluarga ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah ngantos paripurnane acara menika. Sedaya kelepatan kekurangan saking keluarga minggah saking samudayanipun nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kula aturi nggih menika midhangetaken lan mirsani kanthi nggih menika mardukane penggalih. Akhiripun kirang langkungipun atas nama keluarga menika nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten sabutan saking panjenenganipun Mbah Mudin minangka ketua panitianipun. Ranten napa benjing niku ketuane nggih ganti malih 7 bulan kepungkur. Napa ngajeng insyaallah ngawoten galungan malih ngoten. Dirose janipun kula aturaken nek cara bukune niku reneng. Ning yo ternyata alhamdulillah isih napa berjalan terus. Kalau mben senajan to mboten gedhi-gedhi mboten ageng panggah ngawontenaken galungan. Betake napa sedaya kowe ngangeluri budayane ben aja ilang utawa ben aja dienggoni budaya lintunipun ngoten. Kari ibu-ibu iki aja ngantuk ae. Pegawene masa ora metu Mbah ya kur nyang umbah. Terus nyang sawah ngedusi bocah. Ya, sak penunggalane. Mula nek di ngawontenaken ngoten iki gen ada suasana yang baru ngoten. Dumateng para pinsepuh sedaya ingkang kula hormati, wondene acara ingkang salajengipun ingkang panjenenganipun saking Bapak Kepala Desa pramila wekdal saha panggenan kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Hadratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para bini sepuh sesepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur luhur, para pangemban pangbating praja manggaring negari minangka pandam-pandoming para kawula dasih panjenenganipun Mbah Jakin sekeluarga ingkang satuhu kinurmatan, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang rawuh ingkang minulya, boten kesupen kawula aturaken dumateng seniman seniwati seni kerawitan Bangkit Irama ingkang tansah kawula mulyakaken saha dumateng sedaya ingkang rawuh ugi ingkang kawula hormati. Saderengipun matur wonten ngarsa panjenengan sami, monggo kula dherekaken muji syukur wonten Zat ingkang Maha Kuwaos Allah Subhanahu wa taala keranten limpahan taufik hidayah lan inayahipun kula saha panjenengan sedaya ing dalu menika ing saat menika taksih dipun paringi kawilujengan kesarasan kesehatan sehingga saged makempal manunggal wonten dalemipun Mbah Jakin kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Allahumma amin. Sholawatun salam kunjuk katuraken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi panutan suri tauladan kita sami Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Boten kesupen matur suwun sanget dumateng panjenenganipun Pranata Cara Mbah Pairan ingkang sampun maring wekdal dumateng kula supados njangkepi acara ing dalu menika. Ngapunten lek lintene teng mriku kula teng mriki. Dadi ken ketok lek acarane dalu niki kerawitan. Lek teng mriku acarane kok ming selambu dipoto Kang Harno. Jadi ning acara ning YouTube Kang Harno niku ketoke ming selambu iki acarane apa? Mboten jelas. Dadi acarane dalu niki napa Mbah Jakin? Mantu napa sunatan? Nyunat Mbah Mudin. Nggih. Pun diatur nikala wau kalian Mbah Pairan sanjange ature acarane galungan nggih adat tradisi ingkang sampun kalampah awit siyen carane ngleluri budaya Jawi kalih dakwai agami nggih menika tabuh nigong kados dalu niki. Nggih kula tingali seniman seniwatine seragame anyar to Bunan. Weh, jan Mbah Pairan iki ra ndelomok tenan iki. Seragame terus anyar. Wes sing dhisik ora kanggo. Lek ora kanggo tak lusur. Nggih, apa didol? Oh nggih. Matur suwun. Denena saya dangu nggih saya ngrembaka. Nggih saderenge malih pangapunten. Bu wau kula jak mboten jane nggih purun Pak sire. Tapi kula budal niku piyambake dereng wasul acarane yasinan. Keranten mulai awet dinten Minggu kepengker niku piyambake dereng leren awan bengi niku. Lek awan nggih kathah. Mulai dinten Minggu niku kan manten nika teng Karanganyar, Senene kali Selasa niku kula jak teng Malang nginep mriku. Rebone nggone wong mantu neh ngasik dina Jumat. Lah niki wae enjing wau tajak ulur kacang ijo, Pak. Kacang ijo teko jam 10. Jam bareng duhur takjak baturi kula golek winih brambang teng Melarak mriku. Mulih jam setengah piro ya? Jam setengah 3, setengah 4 takjak mangkat nyang sawah tonjo brambang ngasih adzan magrib. Bare terus teng yasinan. Kula budal mriki dereng wasul. Kula nong pangapunten bilih
Ibu negara dalu niki mboten saged namung salam mawon kagem bapak-bapak kagem ibu-ibu pengerawit. Sing penting tetap semangat ngaten nggih. Ya, anggene ngleluri budaya Jawi. Memang perlu dipunleluri, lara dileluri yo ilang. Bape demben gane Mbah Mudin mantu niku tanggapane nggih keng Turki, Pak. Nggih Mbah Mudin. Keng Turki. Lah gambus rek keng Turki. Nggih Mbah Imam nggih keng Arab nika. Hadroh nika kan keng Arab nika. Jadi nggih sakniki ora kober Mbah Jaken ora trima nanggap dhewe kerawitan. Nah, nggih alhamdulillah. Kira-kira ibu-ibu niku betahe teko jam pinten niku nggih Bu? Apa iso kowe nabuhi wong tayub? Saged. Nggih saged. Nggih. Alhamdulillah kebangkitan namine paguyuban seni kerawitan Bangkit Irama. Awalnya niki memang ngilo-ilo niku mati sek kerawitane. Kawit wonten naminipun Bangkit Irama, alhamdulillah ketawise niki saya kathah ingkang seneng kerawitan. Nggih Mbak Wito niku nggih enten latihan, nggih Mbah Pak Mukri nggih enten latihan. Niki sing sekolah SD 1 SD 2 nggih latihan enjang pau latihan. Lomba, ketawise lomba enjing pau. Terus kita juga punya generasi-generasi penerus, mungkin Bapak Ibu nggih dereng ngertos. Mungkin suatu saat kena dadekne calon tukang bawa. Niki putrane Bu Munah, Pak. Rizky niku juara 2 mocopat tingkat Kabupaten Ponorogo. Sing demben niku. Jadi ngaten-ngaten menika perlu di nggih suatu saat dijak ngeten niki kersane ya saya ngrembaka ngaten. Dados salah satu untuk ngluri budaya Jawa supados mboten ical nggih kados mekaten. Walaupun ora nek sing nanggap pritake monggo wis pokoke sregep latihan. Aku percaya lek nggone Mbah Pairan. Bape lek aku arep nanggap niku ya urung duwe acara nyapa nyunatne sapa. Nah. Nah niki lho Bu niki ya terus ngono lho. Terus khususipun dumateng para bapak, para ibu bilih mangke dalu badhe dipun lajengaken ingkang seneng kalian tayub nggih monggo dipun lajengaken tayub, sing penting dicocokne kalih namine tayub ditata ben guyub. Nah ora kok malah terus karo miring-miring. Nah iki sing penting ditata ben guyub. Dados wonten seninipun, wonten nilai seninipun, mboten namung golek senenge kemawon. Dados sing paling penting kula ngajak dumateng sedaya masyarakat desa Ngiloilo utawi luar desa Ngiloilo ingkang dalu menika rawuh, monggo dijagi sareng-sareng supados seni menika tidak tercoreng kalian nilai negatif. Dados nggih monggo ngene mriki pamakna mengke di kula kinten lek teng mriki aman-aman mawon. Seandainya ngantos jam pinten mboten wonten ingkang nglarang, benten kalian teng rodok ngisoran. Bilih ngaten ingkang saged kula aturaken dumateng panjenengan sedaya, khususipun dumateng seniwati utawi pengerawit paguyuban seni kerawitan Bangkit Irama PKK Desa Ngiloilo.
Walaupun ya kuwi mang tak omong nek ora nang sing nanggep, sing penting latihane tetep ngaten nggih. Syukur bage nggih mengke suatu saat gentosan niki teng Mbah Pairan niku kan diubengne tenggene para-para perangkat niku gek dereng tepuk. Mengke lek pun jangkep kira-kira mbok bilih niku Bu Tin niki duwe kajat mantu gek terus ngundang ya oleh. Oh, matur pengkale. Bu, oh sepindah mawon. Ngeleng dia ben Pak Marsito mantu ya ora kon nabuh gong. Lah nggih, sarengan kathah mare nggih. Dadi nggih mboten saged bape engko lek tukange nabuh napa niku? Saron. Lah kuwi saron tukange nabuh saron nampa tamu kon nabuh piye ngoten. Nggih. Memang sing paling penting kita uri-uri budayane dhewe gen aja di aturi Mbah Pairan mau gen aja dijajah saking seni monco lan gen aja senine awake dhewe niki diboyong nyang luar negeri. Bape sakniki seni kerawitan niku malah dikuasai oleh kalih tiang-tiang luar negeri. Wonten Amerika barakane napa niku sing luar kan kathah sakniki. Nggih. Nggih senine awake dhewe niku malah sing ngundang niku kan malah king luar negeri. Sakniki tanggapan kerawitan niku kan sing diundang senes napa niki senes barakane kendang, sane kempul, gong dan lain sebagainya. Sing diundang niku tulisannya Yamaha, kok barane niku. Dados saya simpel. Alat siji iso napa niku? Iso ngrangkep sakmene mbane. Nah, tapi arep piye-piye panggah kalah karo sing asli. Nggih pramila saking menika. Oh. Nggih. Monggo kita leluri sarang-sarang. Niki pun medal sing acarane inti. Nggih, kula cekapi semanten rumen Purwa Madya ngantos susana bilih wonten atur ingkang mboten merenani penggalih panjenengan sami nyuwun lumantar ngesih samudra pangabsami billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun dumateng para pinisepuh ingkang sami pinalenggah wonten ing dalem mriki kang kala mulyakaken mekaten saking sambutan saking panjenenganipun Bapa Demang kula panjenengan sami inggih menika panjenenganipun Bapak Winaryono SHI. Nggih mugi-mugi menapa ingkang dipun aturaken kala wau sageta nemahana kusipun Bapak Ibu pengrawit karawitan Bangkit Irama ing tembenipun saged ngrembaka lan wonten sing nanggap. Niki kudune Mbah Lurah nanggap dhisik iki. Gitu. Benjing ben kan badhe mantu. Nah, mendhi ngoten 2 dina sewengi terus Bangkit Irama dipun tanjakaken kalian Mbah Lurah Ngilo. Oke setuju toh? Ya lek ora nanggap dhisik engko biasane ngoten. Biasane ingkang makarya niku ya sing para-para niku. Golek liyane iku lha wong biasane ngoten Mbah. Lho Mbah Lurah urung nanggap kok kondisi iku kleru kok ngoten. Kualat ngoten. Dalem niki anu mengke kalih Mbah Lurah mawon niku tariping nggih.
Engko arek kendekne, oh aku wani sakmene ngoten. Nah nggih. Dumateng para pinsepuh wondene acara ingkang salajengipun inggih menika tasyakuran nyuwun kalujengan dumateng asatun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sepindah panjenenganipun Mbah Mboten sak keluarga ugi para kanca, Bapak Ibu pangrawit karawitan Bangkit Irama tansah dipun paringi lestantun kalih ing sambikala. Pramila wekdal sak cekapipun kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Parni. Nggih nuwun sewu saderengipun dumateng para rawuh sedaya nyuwun iti pangestu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rawuh sepuh miwahanem sedaya ingkang kinurmatan, monggo sareng-sareng nyuwun saking Gusti Allah Taala ingkang Maha Welas lan Asih. Menika kajatipun desa Ngelayla utawi ingkang tumapa wonten ing lingkungan Dukuh Blimbing wonten ing lingkungan Gerang. Mugi-mugi kaijaban napa ingkang kasedya ugi angawontenaken warni-warni asan saking sarining bumi menika sarana syukuran anggenipun peringatan galungan mugi-mugi Gusti Allah ngudharan ingkang sinedya kajurung tetungahipun para aturan sepuh miwahanem sedayanipun memulih mati-mulih ibu bumi muga tetep wilujeng lamun ingkang cikal bakal karang pawan mriki bumi suci ingkang dipun panggeni griya bajaken dalam mudin sakeluarga mugi-mugi tinepena saking sekathahing sambikala saking sekathahing gudha pangarencana pinaringana kawilujengan ketentreman kesabaran kerukunan kesehatan geser anggenipun pados pangupa jiwa sepuruk-puruk Gusti Allah ridho paring berkah rahayu selamat kajurung dedongaipun para aturan sepuh miwahanem sedayanipun dene sekul tumpang rasa tes sekul suci prawitasari awujud bersyukur wonten ngersanipun Gusti Allah taala mugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saputra segarwa sumrambahipun dumateng sahabat sekawan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina paring sapangat dumateng sedaya warga masyarakat Ngelayla utawi desa Ngelayla khususipun wonten ing lingkungan Blimbing wonten ing lingkungan Garang mugi-mugi pinaran rahayu wilujeng ampun wonten alangan setunggal punapa Gusti Allah ngurang ingkang sinedya kajurung tetungahipun para aturan sepuhanem sedayanipun mamuli mugi-mugi ngurmat rasa ingkang nyetaken gongso mugi-mugi sageta turun temurun lestari mugi-mugi selamat sing digarap selamat sing garap selamat sedayanipun selamat saking saning Gusti Allah kajurung tetungahipun para aturan sepuh miwahanem sedayanipun cekel rumah ramen pangeti leluhuripun ingkang sampun semari jalan estri jalan ingkang kerhormat ingkang boten kerhormat dene sekul golong kali mulih rinten kelawan dalu lan ngurmat Nabi Adam lan Siti Hawa golong gangsal mulih pekeran gangsal lan sadaya gangsal golong pitu mulih dinten pitu lan ngurmat Nabi pitu golong songo mulih dumateng para wali songo ingkang siar agama Islam sekulujengan lan bojeng jejeg mugi sedaya warga masyarakat Ngelayla kutipun desa Blimbing wonten ing lingkungan Garang mugi-mugi jejeg imane anggenipun nyuwun saking Gusti Allah tumrap kajaban kang sinedya kajurung tetungahipun para aturan sepuh miwahanem sedayanipun mamuli mati-mulih dinten pitu pekenan gangsal uku 3 dasa sasira tahun 2000 kawan tumapak dinten akad pahing galungan katal peringatan galungan anggenipun nyetaken gongso mugi-mugi sageta turun temurun lestari ampun wonten alih tunggal punika Gusti ijabah kabul kang sinedya kajurung tetungahipun para aturan sepuh miwahanem sedayanipun mekaten anggen kula ngiklaraken mbok pilih wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten akhiripun wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Pak Jari nyuwun barokahipun doa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على هذه الصلاح وبدغ المعدد في شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ببركات الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يفنيك في مجده يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريمات من صدرك اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من الأهوال والأفعال وتقديرنا في جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع خاطب الحج وبن إنك لكل شيء قدير اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا وثبت إيماننا ووسع أرزاقنا ونور قلوبنا وسهل أمورنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم سلمنا وسلم إيماننا وسلم ديننا وسلم جميع أعمالنا وجميع عبادة رحمتك الرحمن الرحيم ربنا تقبل منا إنك أنت العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب يسير ولا تعسر يا ميسر كل سير رب تعمل بالخير يسر لنا أمرنا في الدين والدنيا إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah, mugi-mugi kanthi wontenipun tasakuran nyuwun kaluhugan dumateng asih dalem Allah Subhanahu wa taala menapa ingkang dados hajat kula panjenengan sami khususipun panjenenganipun Mbah Mudin sak keluarga ngawontenaken kalungan tansah dipun paring kaberkahan kemanfaatan masalah fid dini wa dunya ila yaumil akhirah. Tumapakipun hati cara ingkang salajengipun inggih menika panutup monggo kita tutup kanthi sesarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin mbok bilih mekaten saking kekirangan saking samudayanipun kula aminangkani anyenyuli saking kanca-kanca sedaya kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun pusana akhir kalam billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wekdal kalau aturaken dumateng Bapak Ibu Prantoko sedaya.
Kira
Rojak ewang sarang ilo Lanakan kesepuji ojo lalilo Rojak jeruk sepinco kutara bawato Ramadu delala tak sangapano Bang manis Seribu mata Sa
Jawa